Nggih, satu-satu diangkat. Mboten saged lurus. Samenten iku. Satu ya, satu. Amit kali-kali nih, Pak. Kali-kali nih. Terus mriki nih sing sakit nih. Tapi jenengan ngadeg piye nih? Ngadeg piye? Ini kan gula. Apa kan miring Pak nggih? Miring. Mboten amit. Sakit. Sakit itu. Sakit tuh gini. Nah, tadi sakit tuh gini. Tetap pergi. Nang film rumah nggih. Oh, lega ge ewet ya. Ewan apa? Dapat rasa longkong. Film rumah. Sungkan ngomong. Nggih, napa-napa. Ngapunten jenengan niki kenging sarapetan mriki, Pak. Jenengan iki. Pun jenengan lenggah Pak, pun mantun. Wow, tangine wewet Pak nggih. Sakniki dos pundi Pak rase Pak? Eco nggih. Tapi sakniki ngadeg Pak, jenengan damel ngadeg. Pak wabot. Damel jalan mriki Pak. Kali sing wau dos pundi, Pak? Eco mriki. Wau wabot mlampahi. Sakniki enteng. Alhamdulillah. Nggih, sampun Pak, mugi-mugi mawon Gusti Allah maringi jodoh sehat Pak nggih. Nggih. Salam sehat, solusi sehat tanpa obat. Matur suwun.